ngantos mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina wonten ing Datula ya nggih lho piyambak boten mangertos jebul sareng Kakang Prabu Manimanten paring pangandikan dalam Wisanggeni Koko Prabu Baladewa boten rena enggalih inggih Bawadana ugi mekaten sajaipun boten perkawis Wisanggeni anggenipun dipun wantuni dening Koko Prabu Manimanten ning perkawis anggen kula sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manimanten Koko Prabu Baladewa miwah Bawadana boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk nanging dipun ndhem wonten salebeting penggalih kula kinten mekaten Koko Prabu kados pundi Yai menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Manikmanten dinten sakmangke kewajiban menapa ingkang dipun sampiraken dhateng kula boten badhe selak sampun malika perkawis wudu brana wijes nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina matur sembah nuwun tanpa pindhan upami mekaten kula borongaken babagan Wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket Wisanggeni agengipun kula mboten saged mejahi Wisanggeni kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawa kawula sak negaring Astina nggih matur sembah nuwun mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun ingkang putrapun Wisanggeni pralah kula sampun ngantos tinampi pisawan kula wonten negaring Astina sendika ngestaken dawuh pawan wonten dawuh babagan Wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manimanten sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ingkang marojol saka sela-selaning garu kawula ngestaken dawuh Dimas Sartomarmo wonten timbalan Budana Wang Padha Seba jenenge Sarsa kundur kedatun kula non paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo anak Prabu Manikmanten sampeyan metu saka negara Ngastina lah kok katon kodheng penggalihe katon rengu pasuryan munggir bapa penemban ana dawuh apa dinten samangke rumaos nampi kewajiban ingkang boten enteng saking kadang kula Yai Prabu Duryudana bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menangka dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kalian Nalindra Ngastina sampun kelampahan iya lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni anggenipun badhe anjabel negari Ngastina sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edapi sabab sakatahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirip menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni mboten gentos tapak tumunten Wisanggeni sowan nalika semanten jumbuh kaliyan nawala ingkang sampun tinampi dening Yai Prabu Duryudana Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina tumunten sedaya mboten wonten ingkang wantun wangsulan kaliyan pun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manikmanten ingkang nalika semanten wantun ngawontenaken sayembara Wisanggeni saged mboyong negari Ngastina waton saged tugel janganipun Manikmanten Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadeyan bapa peneban Mas Tunama Sidam saring bawana langgeng ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang lancur Pandhawa kuwi sing bebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati ragil ya ku Yantasena sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kewarisan ora ngerti tata krama ora isa basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh nanging wong loro mau pancen katresnaning Hyang Asih Prana ya Hyang padha wenang aja kuwatir nggih nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkihan mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake Wisanggeni ora bisa dipateni waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan waduh matur nuwun Bapak Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan
Ing mekaten ajeng sak mangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadheane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tanganing Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebungah ingkang sakmurwat lawan lelabuhamu. Nanging yen kowe ora bisa nrenggalangi kridaning Wisanggeni lan sak kadang kadheane, aja kuwatir kowe mundura matura marang aku tak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa benjang menapa. Ora kinang sambung Barata lintang mangkata dina kita awat-awati saka Dirgantara kridamu anakku Kumbara Dewa. Niki ngestaken dawuh Prabu. Kok wonten dawuh. Bilung. Dalem, Bos. Kaget kowe tak timbali. Kaget raosing manah kula nembe tenguk-tenguk kalih bilung kok kula prisa utawa kula sumuruk pengawinipun Sinuwun Prabu Kumbara Dewa. Enten apa pun? Toko kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara Pulo Gedah Kencana ndereke Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi lan Kakang Prabu Manik Maninten. Nggone Kakang Prabu Manik Maninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Ngendikaning Kakang Prabu Manik Maninten entuk kewajiban, Gog. Kewajibanipun apa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur Sinuwun Prabu Manik Maninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggel kuluning Prabu Manik Maninten. Ing kono bakal klakon boyong negara Ngastina. Gog, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni, kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Kok? Miturut kula Wangsul bali piye? Bali. Merga nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku Ndrawasi. Sampeyan sagu. Aku wedi karo Bapa Begawan Kumbara Resi mula aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Merga niki mboten baen-baen. Arep kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Tegese wis kebak Pengalaman menungsa lumrah nika lemul menungsa daden saka kayangan. Selagine laire mawon Ngosak asik kayangan. Wisanggeni laire niku dijiat mergo arep dipek karo Dewa Srani diuncalke karo Betari Durga. tiba ibune nglairke Wisanggeni ibune diboyong Dewa Srani, Wisanggeni diboyong Betari Durga, terus disia-sia cemplungke Kawah Candra Dimuka. teng kawah Wisanggeni ora mati, diayomi karo Sang Hyang Padhawenang. teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisageni, merga niku dadi wisane geni. terus Sang Hyang Menang Paring dawuh jagat seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. sapa wani Karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. kok apal to lha kula kerep meruh Pentase niku wis kerep dilakokke mung sampean anggere pas niku micek. hus karo ratu Gusti kok micek-micek ora Lho nyata kok, Om. oh Wisanggeni iki ngono iraire nggih terus dopeni karo Semar yo Semar niku adine Togok. Ha Togok? Ming rupane pancen ya remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adikmu? Kula kandhani niki mbiyen pancen ya dewa. Niki ya dewa, Semar ya dewa. Ning merga kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso petung ya dadine kaya ngaten iki ngunduh wae ing pakarti. Ceritane piye? Pun mboten sah diceritake. Niku ngonten niku. Jarene Bapa Penemban Kumbara Resi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike Wangsul mawon. mbangane kula kalih bilung mengke rekoso goleke Silian Bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe si Begawan Kumbara Resi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gop. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku Sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho. Almarhum. Oh iso, ampuh kabeh, Digdaya kabeh. anak Pandhawa ki eneng pira? Sing ketok Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula monggo sing terkenal mawon nggih. Niku sing ketok mawon.
niku mawon digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. wah, Nyemelangi, Bos. Tenan yo. soy anake Werkudara nomor 2. patutan karo Dewi Arimbi. niku Gatotkaca babaran Kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning Kayangan. cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning Kandang Wedhus. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho ngoten niku. Niku anak Werkudara Nomor 2. lairan Kayangan. awake Diganti wesi kabeh. mula nek Garukaca nesu Awake kaya tembaga. abang Nyremomong. mergo awake Ganti wesi kabeh. lho tenan nih sirahe Glondongan wesi. untune Gotri. telapakan Seng. lengen Linggis. delamaan Pacul. weteng Ceret. Tenan. ususe Obat nyamuk. Niku Gatotkaca. mripate Suryakandra. El. apa Suryakandra. El. awi ora ditambahi Tambahi sak huruf e ora entuk ke. Niku Gatotkaca. niku anake Werkudara. Antasena iki anake Werkudara Ragil. mbokne Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? aku iki takon Dewi Urangayu. Ngoten? Dewi Urangayu. lah sing barep sapa Antarja niku mbokne jenenge Nagagini niku mbokne Antarja. wah edan tenan ampuh kabeh Antarja niku nguasani ula Sak donya mergo mbahne dewaning ula. sampeyan lagi tenguk-tenguk Temula, sampeyan lenggan ketemula, mlaku ketemu ula. Mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok, wah niku medeni. lho apa iso Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem, bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. lho niku ula sendok Ah, werna-werna ana sing logam, wonten sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora pate berbisa. Niku. Niku tenan. Togo ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane terus tak golek ning Tegal Kurusetra ning kowe aja adu-adu saka aku nggih ketemu Wisanggeni sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan jabal negara Ngastina mungsuhe Prabu Kumbaradewa nggih atos-atos wis benengke wae lung Wis penengke wae arep mudhar sore mbok wis menengke wae. Dilekke ngayel ora jamak-jamak, kandhanane ngayel ora. wani jabal negara Ngastina aku sing bakal nyirnake anak-anak Pandhawa nggih ngatos-atos turna aku kok suwawi Gusti kula dherekaken yo durung swenggonku mlaku ana satriya kantret ngeyayat bringa sing nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen sapa takon harwaku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding Nalindra tlatah sabrang tepungke dulure anom Prabu Manik Maninten aku Prabu Kumbaradewa ya ayo endi Wisanggeni lan kowe sapa Satria Garbara Raden Setyaki sing mburi Antasena karo apa wah iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene ditato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Atos suarane. Ngopo golek Anggir Wisanggeni? Wani bakal njabel negara Ngastina. Dening Sinuhun Prabu Manik Maninten disumbari. Kena njabel negara Ngastina iso nglundhungake mestakaning Sinuhun Prabu Manik Maninten. Wektu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo aja mbok singitke. Aja mbok dhelekke Wisanggeni. Bayi wingi sore wani malang kadhaon ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbaradewa ora kelakon tinjo ngakhirat meruput aja tuntang Prabu Kumbaradewa. Ratu kaya manuk guwek ngono kok. Sumbare kaya petak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledak aja tuntang Antasena. Sepelekke. Iki ya ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok ngomong wae. Ora rampung-rampung.
Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tangi legane katiku. Hehe. Kancane wis nyekel tabu, arep ngiringi kowe le kaget. Kaget ki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek. Wis anggene iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garbaruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh, Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mudar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo. Wisanggeni ora tekan kene. Lakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena iki merganing patimu bres krek klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Saka dhuwur mudar kowe aku kandhanane yayel. Diliki mati apa urip? Mudar. Antasena ki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padake urip. Mati. Napase Ra ono. awake nek anyep genah mati. Anyep. Golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Mano nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus guru ki terus engko nek takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dielingke sik mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut Gusti. Boe ngaren. Kulang kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling boe ngaren kulang kaling. Mangga Gusti kula aturi eling pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula aturi eling. Mangga Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking kula aturi eling Gusti. Mangga Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Duh ngawur. Gusti. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Gok, Nun. Aku ketemu Setyaki. Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo. Wis sangenak tugel gulune. Nantang Setyaki to? Yo. Ning Setyakine ora obah. Sing obah mburine. Antasena iki mergane patimu bres. Sampeyan nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jeng kula kubur e. Dungkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Setyaki kok? Lah kula wis omong to. Wis anggene niku kancane Pirang-pirang. Lah kula caosi prisa Setyaki niku Senopati Dwarawati satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedep brengose kok wah nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Niku nek mandeng Ora mung mandeng tok, ning dasare satriya pengpengantun dedaya. Setyaki Niku sampeyan iso ngalahke Setyaki dheweke ora trima njupuk gada wesi kuning. gedene Ming sak lengen bayi ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake Gunung Jugruk segara asap. gada wesi kuning. Gada wesi kuning. Gada wesi kuning. Setyaki cilik gadane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lek gawa rekoso. Ha ta? Ora wae. Kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung. Abang. Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone Setyaki niku jenenge gada wesi kuning. Lho, Gada kula ya ora tek ampuh. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. apa iya? Tamake tengah-tengah juk ngono. Jugruk ngiwa, jugruk nengen gunung. Lho, niku ngoten niku. Togok, Nun. Arep dikaya ngapa aku ora kalah. Ning nyatane diantem Setyaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggo toto-toto. Perang toto-toto. Minggir. Sawangen. Aku kalah karo Setyaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Lu ora dadi menungso. Oh, nggih. Sumbare kok lemeten. Aku kalah karo Gatotkaca Setyaki Antasena ora dadi menungso. Dadi apa, Bos? Wong
iki nek takabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remuk disawang wae. Apa ke? Takabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan kuwi aneh-aneh. Takabur sombong. Sombong ki ya padha karo takabur. Lah iya. Minggir trajane dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti.